Gimana? Ibu Bohai. Sabtu.
bojoku kon melu ki lho. Jancane kowe ning Mas Darmadi yo, Mas Men.
Mas Darmadi ayo lagi yuk. Aja mari. Bosku monggo. Aja mari. Mas Topa, Mas Topa. Mas Topa Rene. Dewi katon nglam-nglami hamba bar wangi semi arum kembangi melati dasar bulane datari Romakso nolong sasak apyo ing katiko Indo puspita ing mendro ajang kepilesno Arya Dwi Mangga sejati manggiyo lestari nanghitung tambang suci yang seke sajroning sepi Bos mari asik yo goyang masku ae nyanyi ya mas nyanyi ya tresno kang sejati manggiyo lestari langit
bosku yang dari Tangerang, dari Depok semuanya. Katanya dulurku iki plowerane apik ya nganggo. Yo!
Jambualas. Ya. Oke. Yo. Weh.
bos-bosku semuanya. Semoga berkah barokah, amin. Here we go.
nyanyi-nyanyi aku. Heeh. Rondo pun 7 tahun, Mbak. Merengket. Yo. Yo, Ibu ngalah besok. wasoe. Jam 12. Oh. Ya, Pak Pandi, monggo. Chandra arisan mboten. Urip ana kutha gedhe. Asik. Duit tak tungani. Chandra Pesona Trio Japas Indonesia. Gimana cengok? Mati
dangdutane oke langsung ya. Iya. Urip ana Masak tokene